Berarti ini konten sing mboten paham. Cilacap niku nek ngendika nek ngomong belakangnya identik pakai A. Tapi nek kiai daerah Magelang kan basane halus-halus. Terus nek ngendikan wingkinge belakangnya pakai O. Oh, pantesan Cilacap ora doyan mangan sego. Mangane sega, puas. Cilacap niku sekti kok gawe omah ra nganggo boto. Anggone bata, masak ora nganggo lengo, anggone lengah. Gawe dang kopi ora nganggo gula, anggone gula. Dadi nek cara Cilacap kentang, cara kene kentong. Kentange wong Magelang atos-atos. Puas. Dadi nek cara Cilacap kontal, cara kene. Untung reme cakram ya sinom.